Lah iya kok raine cok upuk ngono. Lah iya. Sampai dah. Hei, apa lah? Mau? Ini Pak, tolong Pak. Abtenanan kiriman yo. Kalau kan jadi bisa masuk. Ya, ya, ya. Hei, hei, aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, bertemu lagi channel di Masena, Bro. Channel Jawa Sai. Jawa nih. Oh yes, jadi hari ini WD bikin konten kedua. Ya, Bro. Kemarin di jam 11 sudah konten kedua aja. Oke? Okay? Ya, karena ada sesuatu yang baru. Jadi, ini adalah anu guys, gebrakan-gebrakan terbaru dari channel di Masena. Oke? Okay? Manusia Robot bakalan mengikuti perkembangan apa yang ada dan yang lagi viral di dunia medsos. Ya, Bro. Masih awet dewe rada telat. Mungkin iki yo hype-hype iki zamane kalu. Sopo lah? Paris Fernandes. Yo Paris Fernandes artis-artis tinju ngono kalu yo, Bro. Ya saiki termasuk MC. Heeh. Jadi tinju akan kita bawakan di channel kita, teman-teman. Ya, Bro. Ki karena Jaki dan Nicing bendino kuwi gelutan ae ya, Mak yo. Hari ini full bakalan memakai samsak ini. Ora usah mah aku mau guyu, Cok. Ora usah dan. Tukaran iki ora marahi wong apa sedikit. Ora marahi wong terpacu adrenalin gak. Malah ngeklek. Ayo ngeklek. Saya buat rasa itu. Saya buat rasa tau. Kesel. Lah lagi ini kita yuk kroso ya Pak. Untungnya ngomong kroso. Jangan ngomong orang kroso. Pukul langsung. Masa kesel ya? Ya mandoe jajal lepon kaya jajal ngene piye. Aku kesel yo pekel guyune piring lho. Ampat. Ngene nyempat asline. Aku ngepet guyu, jotos-jotos ngono piye gitu. Maki anu mau mau apa jenenge iki? Enggak bisa. Ngepet yo. Ngepet guri ngono lho. Guri. Ngelumi cahe jere nek dirapeti. Wes ben ngene ae. Koyo ape soal nek tanding karwane. Kita kan cuma gini ya. Ya enggak gini lho. Ya enggak. Eh, jajal etok-etok tinju jajal, etok-etok. Ojo. Masuk ke thumbnail, thumbnail. Thumbnail. Enggak mire. Ojo. Ojo. Cak, apa foto mau kan? Ojo jajal tak foto. Foto. 0 1 2 mulai. Eh, lu kenapa ngawur? Lah, iya. Lah, gue kira raine, cok. Upuk ngono. Lah, iya. Apa dah? Kiruan Pak. Serius? Serius, Pak? Enggak. Oke, Pak. Oke, Pak. Mak lompatnya siapa? Beli-beli. Oke, sip. Oke. Yuk, lanjut. Iya, Pak. Makasih, Pak ya. Hati-hati ya. Iya, Pak. Makasih, Pak. Hati-hati jalan. Hei. Eh, saya harus ancang-ancang ke lu. Iya, weh. Ah, anjing. Gua sama tante. Serai itu apa ini? Apa ini muncul? Udah apa kerja sama kalian ya? Enggak. Hei, wes wes. Hei, ya Allah. Hei, bro, lo orang batang mulai. Wes mau kita kamu? Kita aku dah. Ragu ditonjok dan. Wes aku aja. Bukan gay, wes. Iya, benar. Eh, wes bagaimana burung, wes? Iya. Hah? Enggak, mau pukulan kok kayak gini kan yurung ya, Pak. Oh, pukulan yurung. Loh, tak ngentir ya, semangat, Bro. Nah, aku yuk aman. Loh, Rung, semangat, Bro. Ya, wes mangan mau. Mangan ayo, siap. Loh, gue dikunek cakai mutang, loh. Tak juta terus mutang. Wah, masuk ngomong sih. Iya, ojo tenanan, Le. Ini nomor gigi, kan kempet coy, tangannya kempet coy. Lah, aku mau digabung iki, Le. Wes, ayo kene sarapan. Golek sarapan, tak dulang. Ya, wis ngene ae tak dulang. Coba dulangi. Iya. Ya kok iso nyekel sendok.
Yo ora selera engko. Yo kowe milih apa? Sing sinduran yo cah ipon yo apa cemandur yo. Lah sapa njaluk mbih? Lah sapa? Yo licin lu sing kon dule. Iki tenanan pura aja. Kelompok sapa? Aku kirek kelompok tani aku ngomong ngono. Aku wedi ku apa? Roro wong e tinju tenan. Lah yo Roro ki tenanan pura nek yo aku tak melok. Ngono ki bantai pisan nek tenan ngono. Kalian yo. Tak lupa. Ya anjir. Ayo makan. Ya. Ayo lola lola. Jeng. Eh, ora oleh le. Oh, ora oleh balet. Emang keleman le. Jane telu apa? Kalian tak usah sih. Wes ite. Tak tokono ne. Lha lu tinju. Lha lu. Ayo guys, kita ke pasar kita tinju dulu nih. Woi, pian. Eh, lu ngikut nabi apa kalian dapat tinju jak? Tak kaplok dah sebenarnya. Oke guys, kita masuk pasar. Eh, siapa? Siap mok. Kowe iki tak rek telu. Nek kirane tukaran pentung ana tripod. Le, le aku iki dicotos sih le. Nek wis yo yo. Ayo. Jadi gambar lho guys. Oke. Ojo ngono. Perese wong ben panik. Wong pasar ben panik. Iya Pak. Kalau kan jadi pasar iki. Iku sing patare iku. Mas, aja kok tinju lho, Bu. Tak awal, Bu. Tinju. Balik bae. Amit kok ora amit yo. Yo. Betinju, betinju. Bet. Ini barisnya tuju, melepuh, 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 tuju, tuju barisnya nih. Eh, mbak. Enak musuh gak gini kan ya? Ya, gue enak bosnya. Aku musuhnya. Loh, malah. Ini buatan-buatan aja cik. Bukan, enak, Maju. Tuju. Hei, ayo, Allah. Aku mau tukang ya. Oke, mbak, gue ya. Orang tukung mbak, ini kan ada sarung taizu, kita kasa tukung. Lho lho diawat sih. Pedik apel tadi cilik itu. Betul, Pak. Nggih. Tadi cilik-cilik udah mesti ya. Usai wong aja mbok barang. Mau. Ayo mau. Mesti aku ditonjo. Eh, mau. Pergi ke gasek kok malah ditontosan. Wah, saya tuh kalau tai ini. Ya, ya, ya. Udah, udah. Udah, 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 udah. Ayo. Kiki mending calon dulu, Rono. Saya tengok gini, bayi langsung. Ini ngarepin bayi. Ini belum bayi kan, ini kuno TV. Iya, iya. Masuk, masuk. Kiki. Karena Kiki langsung berbuk-buk. Iya. Lagi. Panas banget, cecet uang. Kalian musuh. Hei, kaget aku. Nganggung ini kok. Panas kok, aku tak nempau-nempau mas tau. Lagi. Hei. Tak joko, bang, tak joko. Oh, baik. Berarti juga. Sarapan, Mbak, sarapan, Mbak. Nggih, Mas. Kesehatan, kesehatan sebelum tinju kesehatan dulu. Iya. Bu. Nggih, Mas. Ke mana, Bu? Ritam. Ke mana, Bu? Ritam atau mana, Bu? Seneng Abang nih. Seneng Abang. Oh. Tak aplok, tak aplok, tak aplok, tak aplok. Wes, Mbak kayak mangan, Mbak iki, Mbak. Kayak mangan, Mbak. Kayak mangan saya. Ayo. Iya, wes, wes. Hei, iki Mbak set.
sorry. Dari kena terus. Gak aku. Sorry. Lagi main apa? Bebas. Ramon. Lagi ada lepu. Lepu. Yo gak ket mileo. Mileo. Kok ditulang we. Tak jelas ora ngerti lho. Ojo le, ojo le. Eh dah mila kono apa? Kapa cing? Saya sembak. Sama tempe kering ya. Tempe garing udah. Padakno, padakno. Padakno. Saya rasa. Masem-masem ya. Yo sasem-masem. Sasem-masem iwa. Sasem-masem iwa cing. Ojo. Wes bebas. Sasem-masem iwa. Pene dhewekno, Mbak, tempe tok ae. Asem-asem. Asem-asem iwa lah ya. Oke, siap. Masih kita tempe berapa? Tempene dikasih di piring. Piring ngasih ya. Jerang hitung, Mbak, ya. Lho, nek ro wong wedok ayu parani ya, Mbak. Karena ngono ngeret kok lho. Kowe nek mukul aja pukul benda. Ini lho, lawanmu di sini. Lah berani. Mau kuci omong mau wes sing kok iso malah gak boleh. Aku kira bola ubah. Wes ah. Wes ah. Iya. Engko neh. Kok mangan iki? Mangan sih. Mangan sih. Eh, kowe tuku juga. Tuku juga. Tuku. Sikat langsung. Sikat, Kak. Jotos iki. Tuku, tuku. Tuku. Langsung kita bunuh. Kowe tuku tuku. Tuku. Lu baik kudu tuku. Tuku baik. Wani, Mbak. Wani, Mbak. Lu tenang, Mbak. Tak baik, Mbak. Wes, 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 wes. Wes, kose, kose. Mase, mase. Wah, kowe. Pak, iki le, Pak. Jenengan burger, Pak. Iki, Pak. Iki tuju. Jenengan burger, Pak. Pengetes kejuaraan, Pak. Ora apa-apa. Kita kan kejuaraan. Satu paguyuban karo Toni yo. Iya, sama. Oh, pukul nanti. Ini. Wes. Iki tuh kamu aja tuh trauma cok goblok. Lo ledal itu pukul dia terang. Nggih, ngonten Pak, begini konten iki le. Sarapan. Nggih. Nggih. Nggih, monggo-monggo. Eh, kowe kosek le, dulur sik le, yo. Aku gak ono es teh. Aku ya es teh. Sik opo iki? Ya aku ae, aku ae. Bapak Erian mboten napa-napa. Tenan lo ya iki. Nggih. Iya. Wes iki ben di tulis sik. Eh, cetak gudang. Cetak adon ngono lho. Orang ki jari ki sik tak ben sik. Orang lele. Eh, Bu tambah es siji, Bu. Tambah es. Kok ngisor, Pon? Kok ngisor? Tamar gak pas, Guys. Entak dong, bener dong. Kamu asupan gula harus anu. Wes, wes. Ger. Eh, ger. Yo, mangane. Makasih nih. Keren sendok eh, sendok eh. Tempe apa? Tempe mau, tempe garing mau. Sini per sini per sini. Tempe mau. Tempe garing. Lawan praja. Gak usah. Rawon tempe garing. Wes menengahnya kok ngelirang-ngelirang daging ke daging lo. Ya maksudnya jaga kesantai. Pak, kita kemau ya? Iku jibret pura li. Orang jibret ya wes. Panas ora iki? Ora panas sih, Le. Dacuk. Diulang ngene yo. Mengok hey. Selok mangap iki, Le. Mangap tenan yo. Eh, aja tok karat. Iki kok tak. Oh, cek. Meneng, meneng. Iki koyo kabeh kok gak pasar. Meneng ae. Iki wayahe makan dulu. Rasa gue tomat. Jalu bener rasa gue tomat sih. Mas ya ya aku rap iso ibu jalan dulang anakku yo karo mangap ngene iki. Kae lah. Kok kon ba, ge ba. Kon jaran ke mau ba ketinju mungkin jenengan. Wong. Oh, becak lho. Apa? Angel karek mangap yo ndang-ndang. Gak kudu le diangkat ngene nganu. Iki ngene lho, Ci. Lah, yo ci ngene lho. Ya. Monggo nek apa kon monggo nek cenewan mboten apa-apa. Mboten apa-apa, monggo amit ya Bu nggih. Kula sing amit. Terima kasih ya. Kita cita mau. Kosok semua lah, lele mangan. Wah, ngomong-ngomong.
kuah aja piye. Woi. Apa? Ini lene Pak Polisi tak kon bedil kontol ngancuk. Pikir Pak Polisi lah. Lah yo. Oke cing, baik. Woi to ambil ngaplok lho, iya to dua. Es mong. Nih? Es. Wala, es meng. Kepen ngombe prale. Kepen ngombe ngomong lho. Wah, pas nganggo sedotan kae. Yo iki lho, cek aja ambre mok kowe mok. Endi? Gak ora ngono. Ngomong dia kecelek. Iya mok. Bol. Apa deh? Kangkang kae. Ora roh mengele. Walah. Apa iku roh dadi petinju nek kas kon iki. Mobile sira gelas dhewe. Lah kucinge sira gelas dhewe ngombene. Ayo le mangan le. Ayo le. Alah la yo le yo. Wes mahku. Lagi dulu. Eh, dia keselak. Wes ah. Mok. Eh, wes mangan ke. Ayo, ayo. Selam lo nang. Lho, wes ala nang kok. Mangan sombo. Ya. Je, in the press. Wah. Jadi iki kan ger mangap iki kan anu kene no. Nah, iki ora mutu. Wong kuwi spesial kok lele. Nggak nek mbok muncul ya. Tak cecok wae. Wis sok iki, wis. Tempe, tempe atos entek ya. Lagi ya, lagi. Iki cakal mbak tempe-tempe opo iki? Warung. Oh. Cecok ya. Oke. Yo cecok sik. Mbok pra. Kuwi meneh entek yo. Ora roh. Tempe. Heh? Tempe ndi? Tempe ne atos sak jejeg lan kang lho. Endi? Wis mah aku. Ya, wes saleh. Oh, iki tempene atos siji. Yo. Ngombe, Mang. Wah, betul. Mbak, apa tuju, Mbak? Ketinju mungkin jenengan. Oh, taruh ndek kemawon. Heeh. Monggo lewat. Lewat ta, Bos. Oh, lewat aja enggak apa-apa. Yo, randu-randu terus. Nah, ambil dong, Mas ya. Ngombe dik, Le. Oh, ngombe le ngorok lagi ku, Le. Walah. Rong gila sih wes iki. Iya. Kenapa? Warakan wae. Lah kae jek sak gorepan ki, Pan. Apa ne? Es karo wes. Yo, es neh. Es neh kowe. Tolong gelas lah. Ambil tambah. Eh, Pak Polisi, Pak. Pak. Paling Pak kula nyambut bedil sekedap. Seneng iki kowe, Pak. Rakah Pak niki, Pak. Wes sih, lele. Tinggal tak pak polisi. Lah, kok iso ora sarut blas. Sungkan-sungkan cidekno. Baik, lagi isa isa. Apa kowe? Aku dredeg lele. Dikira rampok le. Dikira rampok pak toplase itu perampokan. Banyak le. Demo nek dulang kok mesin nih. Kok dulang dia kak ringo. Wes. Eh gini lompat tutupi mu. Kok wes. Aku ditinju mati. Gak aku. Wes aku kok wayah tanding ada dua. Sitik-sitik om tak. Yo yo. Wong kilo sampe ni. Ini.
kan nih janggut kan. Jadi mau nggolingan kok. Beki. Wes apa nih? Terakhir yo. Terakhir guys, tapi cantik. Iya oke, terakhir wes kilo. Gagio sing. Gagio. Cam. Iya. Wes yo. Wes tenan. Saya sih mobil. Mobil mau apa? Es lo re. Es. Nyaw. Iki. Wong ke model lu. Nang mbuh ora aturan nang. Oh, mamang pemirsa. Ngene iki asetan ngene kan nak bayi remuk. Iki lho nek mangan ne. Iki lho. Ngabek. Iki lho kok emane eman kok wes padhe. Ya. Heeh. Terus cek munyah. Asisten kok melok ngubi gitu, piye yang cingin lo kucin. Aduh, dapet lagi boleh, sekolah boleh kena beripat. Astagfirullahaladzim, jom rayo. Wes, coklat kape udah. Wes, ayo ngubi. Gak ibu, gak ibu. Ngombe ini. Sao, apa? Ayo. Aduh, tunggu. Ngguyu ae. Dah, ayo. Orang dilek ini jangan. Lah gue ana rong piring ning cangkem. Yo. Iki mau apa lagi pembukaan? Apa dipisah wong ning dalan? Yo, ora. Mosok ning kene dipisah Pak Polisi we. Yo, ora. Pribon pak. Lagi. Rapa pak. Rame. Ini mah tanding pak besok pak rencana. Sudah dapat wasit belum? Wasit iki wes mak sing keamanan kan kis nonton akeh iki. Gua aku tak kode polsek cepu gua ngamano stadion. Oh rame seneng. Eh? Rame. Rame no. Wes jurnek kalah juisin loh. Ayo. Wes so. Yang tak yang isai nih. Ayo. Pura gua soalnya. Wes juga, juga. Wes, guys. Aku kurang le lho. Mbak Esna, Mbak Esna, Mbak. Siapa? Esna, Bro. Kowe njuk pancing. Aku. Wes, aku. Loro. Eh, kowe njaluk makan pisan mau, dang pesen pisan mangan mangan kono. Kowe gak. Aku njuk bar mangan. Wes, njuk mangan ya. Wes, aku mesti nek. Wes, ora. Pressing. Gak wes. Kula sik kuwi. Wes siji. Tambah siji loro berarti mau karo kowe mau. Wes, wes. Sendro akeh rucing, Sok. Yo. Memalukan kowe. Wes, jelas nggih. Yo. Wis tak bantu rasa nangis. Mana ada. Soale nonton awake dhewe kuwi. Wis nampa penutupan sih. Guys, terima kasih untuk kalian yang mengikuti konten kita hari ini. Ditunggu. Dari hari ini loro tok udah ada. Nanti kita lanjut ke ketiga, kita bakal kasih paham licin lagi guys ya. Oke, hari ini full kita kasih paham licin. Kita habiskan, kita habis. Wes. Mau iki lho, Mak. Wong kemarin wes njuk njuk ngono cah. Lah wong dhewe njotos terus iki. Engko neh. Engko neh, wes.